Sugeng sonten nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi nggih. Hujan. Intan lagi datang diantar Mas Wahyu. Apa setrika? Kumbane. Kita. Wes kumbahane. Pakai kok Intan mau. Kondisan anu Bu nganter bapakku ning gone omahe Mas Dimas sebelah ya Pak Bambang. Oh ngono. Ijek Mas Wahyu ijek anu kono ijek menunggu jemput dikancani Intan ngobrol itu ya kancane ning kene nunggu Mas Wahyu ning jowo karo Intan yo lagi rono kok. Iku maune yo ning kene nunggu terus. Ngomong ngene, "Bu, iki makan aku gajian ya, Bu ya." Alun-alun nek muni Mas Wahyu tak kasih THR yo ngono. Mungkin mbek isen-isen terus. Mas Wahyu aku isen. Enak apa tan? Aku gajian Mas Wahyu tak kasih THR iki ya Allah Intan. Alhamdulillah maksudnya Intan bisa ngasih Mas Wahyu nane kan pas ning Sragen yo melok gimana terus pakane jarene ning omahe Mas Dimas yang dulu pernah ditempati kulo pemirsa yo melok neh mbah piye atine piye ujug-ujug kok ngomong ngono dhewe ora tak kongkon Mas Wahyu tak kekane THR yo lho cah cilik-cilik delok padha ngono. Kayak Mas Wahyu cek ning kono mbek Intan ben santai sik. Terus pemirsa, jadi diurus tenanan. Tempatin jenengan nggih sami jawah deres nggih pemirsa. Ini deres niki sejak pagi nggih pemirsa, sejak pagi. Jadi umbahan memang boten tak tokno dari jero omah. Wah, kok disambung wah apa nggih pemirsa nggih. Terus hujan ngeten kok. Kadang nih pemirsa ada yang bertanya kepo lah paling Bu Yuni yo melu kepo kene kepo gak apa-apa yo tan yo kepo gak apa-apa duduke sing apik. Mas Wahyu wis pulang pemirsa jadi ini masih hujan deras nggih masih hujan 4:30 ya toh ceritane adus menisan. Iya, adus tapi kondisi udan, tapi Intan yo jek sumuk ento pemirsa yo. Iki mau ki ibu kan untungnya umat. Aku kan ngene-ngene, "Mbok tak grabno yo." Mbok grabno. Oh, gak Mbak Indah. Aduh, Mbok tak grabno yo ngono. Adik tak kira ki gelem ning kene, engko bengi iki karepku tak terno karo Mas Dimas, karo aku sekalian dolan. Ndelalah malah melu mule. Pikire Mbak Indah ki mau awakmu melu. Melu apa nek ngarani? Muleh. Iya, maksudnya mulih engko ngono lho. Dadak jebule awakmu sekalian mule. Ngono lho. Iya ya, Intan kan lah gak go salen lah begitu Mas Wahyu datang langsung salen toh. Mas Wahyu aku melu. Nduk. Lah kok dabeng. Lah nek ngenean ketok ora didabeng tapi ditambal stiker, didabeng. Yo. Oke, sing bagus ah. Didabeng kuwi nek suara kaya musik. Iya, sik kok ceritane alon-alon. Didabeng kuwi yen ada suara lagu yang punya hak cipta utawa copyright. Ngono. Lah nek iki ibu pamane ketok ngono ki yo ditutupi stiker, ku jenenge dudu dubbing. Alah, lu
untuk cekot-cekot, udan deres. Jadi apa yang harus kulakukan pemirsa? Sedangkan Intan ki mang rong maem. Piye tan iki kok solusine piye, Dok? Sekarepe ibu manut. Solusinya adalah sekarepe ibu. Ya Allah matur suwun ya, Dok, atas pengertiannya. Karo sekarepe ibu gawe apa sekarang. Tapi aja miyae. Nek mani digang. Lah sing gawe mie ya sapa le? Sedangkan awakmu maem mie ya kena diitung lho. Lah dalam sebulan iki paling awakmu ya lagi ping 1. Ya betul 100.000 rupiah. Kadang ya ping 2, ora melulu bendino. Ya. Ngono lho. Nek makmu digang ngono lho, Bu. Iya, lah sing ping gawe mie sapa? Ndek esuk mang tak gekno mie pemirsa yo. Kuwi wis suwi gak tak gawekno. Kuwi wis langsung tak gawekno teh pahit. Iya betul. Nah, terus Mas Wahyu teko terus langsung ngedimplis walen. Aku pengen melok neng ndi tun anu. Aku pengen ngetro bapak. Lah ngetro ning ndi aku kan ngono ah. Ternyata dari suatu tempat ngono tan yo. Iya. Terus di rumahnya Mas Dimas ngono. Cedak iku lho, Pak Bambang. Bang. Sing dipakai kontrak martabak sama sate toh. Iya. Dek Aku nek mau ditakoki bakal sate. Iya. Kan jarene kowe pe dodol pulsa. Urung, Mbak. Aku urung digawe Mas Dimas. Mas Dimas cek repot. Iya. Ngakno lho, Mbak. Iya, yang penting kan Intan ki saat ini kan golek modal. Kok nek saya nek modalnya sing cukup kuwi pasrah Mas Dimas Mbak Indah. Yo. Mas, ini Intan tabungannya sekian. Jenengan prenahke iki piye? Gawe usaha piye ngono lho. Tapi aku sesuk ditukokno Mbak Indah asep pun nek ditukokno ate lak suwun. Yo ase yo sisan duwe Intan sing ning tabungan kuwi nggo usaha. Ibu wis tuwek wis gak iso ngonten. Yo. Intan sing usaha dodol pulsa. Tugasnya ibu karek nunggoni Intan. Gelem tak tunggoni? Belum. Ya iya lah Kok cuma anak tunggal sing kok didoli. Mbak Intan beli pulsa. Ting. Mbak Intan beli pulsa listrik. Ting. Nah, Mbak Intan aku mau fotokopi. Tung. Nah, Mbak Intan aku mau beli tas kresek. Ayo beli Tur. tur. Ngono. Bismillah ya, Duk ya. Bismillah. Sing penting Intan wis enek niat. Iya. Tugas Intan saiki yo nyelengi. Nduk nek keringetan aja mbok lapno ning kursi ya, Nduk. Wis. Lah wis kadung. Wong yo iki lho ya, wis duwe iki lho. Bunda Dewi ning gone ayi pemirsa. Ya bismillah to, Nduk, alon-alon. Usaha ngono kuwi kan yo Makasih ya, Bu. Ya modale kan yo lumayan to. Cara mono kan butuh etalase, kulaan pulsa. Boleh. Mama Susi kuwi. Mama agak Mama Susi. Mama Susi counter. Nek tuku apa? Krang apa? Gobrak koyo ngono kuwi ning ndi? Tuku gobrak apa etalase? Restorasi. Etalase tuku yo ning Cepu wetan. Hargane berapa? Bolah mahal kuwi nduk jutaan kuwi etalase ngono kuwi. Kok terus urung kulaan pulsane. Terus kadang kan kulaan HP sing dipajang. Iya. Kulaan pulsa kuwi engko mencakup. Aku somben iki pengen pulsa dodol koyo listrik. ngene iki lho, HP koyo ngene iki tak doli anak casasan, anak banyu ngono. Dodol banyu barang. Iya lah. Lalak kaya Mbah Yi. Iya. Dodol LPG barang. Iya. Lalak kaya Mbah Yi. Iso dodol pampers Loh, didoli. loh, loh, kabeh loh. ngono. Lah jarene pulsa nek iso dadi pampers barang to. Aku pengen dodol pulsa. Aduh, untuk kutong-tong pemirsa. Iki piye, Nduk? Aja ngelesek ya, Nduk ya. Ijek udan ya. Nanti dulu. Heeh, nanti dulu ya wis. Aku ijik wareg bar mangan Pentol. Pentil pentol. Diblikno. Mas Wahyu. Tadi Mas Wahyu gawe status aku ngopi karo Intan. Coba tebak, Intan pesen apa? Pas dijak ngopi mau Intan pesen apa? Itu loh tuku bikola. Wih. Bayani. Bikola. Ben weteng nyenanku ben kok loro. Mosok to, Nduk? Ya iki jenenge apa? Geger. Sing marai geger oga senut-senut kan Intan tiap
kadang pas umat dikasih kanker bento. Iya, betul. Esuk dadi bikola dadi obat kuwi ya. Yo banyak air putih to, Nduk. Wis dikandani Ibu Intan. Iya. Perbanyak minum air putih. Bar minum bikola, jangan lupa banyak minum air putih ya. Ya, betul. Oke. Terus sesuk nek Aduh. gak tak baleni ya. Sesuk tuku banyu ae aku sesuk ya, Bu. Iya, maksudnya digang, anu minuman-minuman berwarna ya digang ya. Dieman-eman kesehatane nggih. Aduh Tan, untuk kula Tan, piye Tan iki Tan? Untung cah Intan. Masa dijabutno ning iki. Lah wis entek no, lara sithik dijabut, tak entek Bu Ora dijabutno ning iku lho. Tukang las. Enggak ning cedhak omahe Mbak Endah. Babar pisan Pak Bambang. Ora ning kono lho. Cedak cepu. Oh, ning padangan kae nggone Burina. Burina. Aduh, aku nggak krungu dokter untu ki wis cenut-cenut rasane tuh. Aku di kayu luar tak sampai jengkeng. Bayani, walah dene curhat karo pemirsa jengkeng-jengkeng. Lah. Ki bolonge sampai piye, Bu? Aja mbok dono kok pemirsa nek sing pas dahar kok. Iya. Bu, aku pas maem Bu, ayo ngono. Iya. Aduh Tan rasane Tan. Kira-kira Mak Jas jajane ijek ora ya pemirsa? Apa ning Mama Jan, Bu? Udane nduk piye? Ya engko le nek gak udan yo. Ngono. Aduh Tan. Aduh Tan, untuk kuloro. Goreng. Iki. Santai deh. Duh, wis tak cedhakno burung tulung ngadeg Ibu teng-teng nang. Tulung ngadeg dulu. Ya Allah. Wes ketok. Wes. Ndi punyaku? Sik sebentar sabar ya tak bukakno ya. Iki dibuka sesuatu. Iya tak buka saiki. Sik sabar siji-siji nduk tangane Ibu gur loro. Nek langsung ijek mbok kon iki mbukakno kuwi ya. Iki satene ya. Iki sambele. Siji-siji alon-alon. Masak apa Mbak? Gak masak Nduk. Rasane untuk kue ini. Yes. Ini piye Tak. benda? Grab no. Dia muni gak muni piye muni langsung di grab. Maksudnya lewat HP lho, Bu ya. Iya. Kuwi apa iki? Iki sambele lombok. Nah, Mas. Ngambil. Nah. Wes, Ya ngambil kok. Kok ana sik ya. Andek nerana tulung. ndek Ibu urung. Ibu kok sik tak nerana buah nagan. Wes nanti suwun ya Nduk dah, Ibu mbok antri. Duh, Sate. itu namanya apa ya? Aku lali jenenge. Buah Buah naga. ulo. Ulo apa? Ulo gizi gak ngono. Iya, ulo gizi. Enak ki. Diulet sik ya, Bu, lomboke. Iya. Embune. Segar, Bu, segar. Iya. Alhamdulillah. Wes sambele apa nih? Wes Bu, wis akeh ki. Sing ngeti-eti. Oke, di mana? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima Rasada wa kita pada api. amin.
Dah nek grabune. Enak ya? Cepet. Yo mak, saya tondok kok makan sate resek. Betul, aku jajal dicok. Dah, tak isi air. Enak buah naga nih. Ibu ambil sate 2. Sate 2, kayak aku ya. 2. Dah yang ngene toh, mbok Jenenge masuk. 3 2 Nah. enggak ngono sih. Itu sesuk kan aku sarapan. Ini? Heeh. Rasa gudeg ibu. Tapi sambelnya buat entek no. Aja suuzon sik to. Aja berprasangka buruk sik to ya. Oh, ijek ta sambel. Sik sak moene kae iku lho. Ya wis. Wong urung roh kenyataane yang nggih ndelok sekilas kok ya wis menuduh sing ora-ora. Sekilas. Ya ya lah nggih sekilas tok mbok. Gilas. Menuduh sing ora-ora darani tak enteno. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo maem pemirsa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kayaknya balungnya kok kene. Balong. Apa dah? Soto. Tak punya yang kene. Enak. Pak Isan iki ketara enak dek. Nagane gorene. Enak. Nek kerupuk nek mau kerupuk. Iya. Nanti dulu. Aku nama coba dulu. Enak. Untune iki ame copot nunggu pembesan. Goyal-gayul. Gak mau coplok. Bikin lagi cek angil. Gak mau coplok bu. Wis tak gosok gigi mbek ngono tak ngono. Dah yo tapi gue iso yo. Urung Nek Yaya ngono iso ndek ini yo. Yaya ambek Yoyo. ya. Yaya. Monggo mak. Nanduk kuwi to. Sampun. Mama aku warek ibu. Iki nek mbok sarapan kowe esuk to. Ambek buah nagana. Ada ki nggone Mbah Yena. Iya betul 100.000 rupiah. Monggo mak sore kok ngersane ya. Aku diberes bu, mangane. Yo. Nek Yo wis engko tak lapan ambek tisu. Duwe tisu kok. iya lah. Oh, Itu kuwi. mbak tisu mah gak mbok nggo. Lah kuwi tak Iya. dikek nang kono. Tinggu anak tamu. Tinggu sugih tamu. Nek tamu ane pada buah apa? Bar mak kowe kan kadang Kotor. tangane anu golek tisu. Apa? Air apa le? Iya sik kok ning kulkas ya. Sik tak jupukno. Alah, ben cukup dhewe.
Menjadi apa? Maem le al. Maem. Kan lho. Juga lho. Ini gorengnya kan? Oh ning ngarep ana. Ya memang padha mama ya tuku kok. Dan tutupin. Nah goreng ini. Mama ya tumbas, bunda ya tumbas. Aku sing gak roh. Soale bunda Jenny ku mau jukuk sate. Pesenane Mbah Dami. Bu Amit ya Bu, Amit. Ada yo padha di sate terus karo Mbak Indah yo dipeseno sate yo. Padha satene. Enak buah nagane kok. Aku tuh enak. Alhamdulillah. Sedina ki mang libur aku pemirsa gak ndelok melulu. Melolo. Heeh, ngrasakno untukku wis. Bu aku kudu nguyu Bu. Iso ki. Saya pun santai ini aku apa nguyu sik. Sabar. Enggak tunggonane. Nek zaman biyen ngene iki gak oleh sandukan maem ditinggal ngene iki. Ngene digowo. Maksudnya nganune wong tua biyen wong rezeki kok ditinggal. Engko nek ditampa liyane, ana sing ngono. Tapi ya bener juga maksudnya maem kok ditinggal. Tapi nek pas keadaan urgent kudu pipis piye pemirsa. Wis tak tunggonane. Rezeki sampun diatur ya pemirsa, mboten bakal tertukar kadose sedaya niku sampun terukur. Rezeki tahu di mana yang memiliki rezeki, tapi kita kan belum tahu rezeki kita berada di mana, tapi rezeki tahu alamat yang akan menerima rezeki. Ngono kok. Iki ndek biyen ngono lho. Oh mangan kok ditinggal, kok usah ditinggal ya, Mam. Tunggu nih. Aku sing nunggokno wis. Ya makasih ya Bu. Sama-sama. Tunggu sarapan sesok itu. Cek banyak ya. Iya toh. Apa? Minta deh. Enggak. Kenapa? Enggak kembung. Apanya kembung? Oh, mam sate. Oh, ya kenyang kan tuh. Enggak. Kenapa? Sudah kembung ini. Kembung ki Kenyang. oh kenyang. Nek kembung kuwi ngene lho, Nduk, ambil ya. Kembung ki ngene lho, perutmu kuwi Hah? kemasukan angin. Ya. Kamu nggak bisa ngentut, itu namanya kembung. Nek kenyang, kamu kenyang. Tak gono aku ya. Kamu mau? Enggak. Kalau si Adi sambelnya besok tak panasane, ambil satemu. Makasih yo. Iya, sama-sama Intan. Guys, Guys, demikian pemirsa cerita malam kok hari ini. enak yo. Ya alhamdulillah tetapi disyukuri yo terasa nikmat Nduk. Nek Intan ora bersyukur yo ora nikmat. Ya itu dapat berapa Nduk? Coba lihat nah Bude Nduk. 12. Nggih pun pemirsa nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paling sembuh. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih. Nenek Clara Kleroku waktu ngomong menyinggung jenengan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga pejuang dari Tuhan segera diberikan omongan yang salih dan salehah. Intan pamit dulu ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.